Seperti biasa pemirsa, pagi-pagi wis bar mandi, sarapan, mau sekolah. Salim doe lah. Ngene iki lho kaos kaki iso lali, bar dinggo ora dibalekno nggone mbah nang ndi parake, lali iki anak lanang ki. Ndang berangkat nang Tumbas, engko nang dinggo. Iki parkire. Ki ibu ora receh engko susuk kuwi. Oh, alah. Nang kene kono lho fotokopinan nang sekolahan. Kok gregetno ta roke. Ya ben kakak ben berangkat. Aku takut mau tes. Mau tes ya tes tarahan piye nang assalamualaikum piye. Warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan Sansa kami Cepu Vlog sederhana yang belum kita dadah. Kok dadah. Mas sarapan dulu pemirsa ki terus sekolah. Enggak. Ben. Ini Mas Andi sarapan buru-buru lho. Mergo kaos kaki ora di simpen sing apik ilang go tikus. Wis ayo ngregetno kakak ya. Kayak aku dong. Wong nek nganggo kaos kaki iki tak kongkon apa mlebokno ning sepatune ben ora bingung. Ora ditumpuk-tumpuk ora roh klambine jek tumpukan rung diumbah. Urung diumbah urung ditata. Nek gege tak sisiri ya, tak kunciri nak. Kuncirane sik njukuk anu Bu. Duh, njukuk pripat. Wis roh nek kamare sik blangkrah ngene. Kok kaos kaki digletakno sak nggon-nggon mbah golekine bingung. Engko ditata nek wis kober pemirsa. Mumpung anu ora kerja iki mau libur pemirsa, bose ibuke Sasa kon istirahat sik, terus barange kirimane saithik dadi prei sik ae ra apa-apa ben awake rada sehat. Ya wis. Dadi iki mau prei gak kerja pemirsa. Tak totone sik. Sik. Endi? Iya. Duka nggih, tase Mak Erian pas nganu nggih. Jajal takok kaya ngene Mak Erian jere ya keri tapi mbah paling ilang. Pas gede jerene rada gede. Ya paling ngene Dik Win iki. Tangklet keri. Kakak sekolah itu lawang mau. Dikunci siji ya Dek ya ben ora nganu mengarep ya nek dijilbabi. Lho kok nggih lho paling kula ki ora mboten iki kok. Ngene mak yo ijo jere rupane. Iku lebih. Mbah ora takon neh, wis temok mbok ora kae. Gak temok yo. Kita tuh. Nah, ini dadi nek dijilbabi ben ora maju mengarep. Oke? Ya, siap-siap lho Mbah sekolah. Kamah kula-kula pae pamit kene iki. Arep sehat. Arep nganggo jilbab. Kabeh ora nek jilbab ya anjir. Apa ya, Mak? Wis nang sarapan sik. Pedhak ndek aku cantik. Mak diwedhaki kok aku ya gumi. Bedaan ya. Kok ajane ana gedhe amat, Pak. Diwedhaki ayu. Yo tak pangan. Iya, iya pangan mari. Aku mau dagange. Dagange ya ora usah. Wis nang minum ayo berangkat engko aku tak toto-toto nih pemirsa ya iki hariku yang ngene iki pagi-pagi mau bar nyapu noto bayang, noto tempat tidur, terus sarapan. Sing penting sarapan ngene iki pemirsa ditumbasno ae soalnya yo buru-buru nek esuk ora kober ngono engko lagi belanja masake engko. Nyetero ki sik mukake muka bantal lagi bar tangi turu. Sing penting cacah iki pemirsa sing tuwa-tuwa ngene sing kongkonan mangane. Penting cacah sekolah sik iki. Tak noto klambi, pemirsa, iki engko ngemeno noto klambi yo. Mumpung lemarine wis dadi, wis didandani lawange wingi diganjel dadi ora seret, terus kondang ditoto. Engko selak males nek wetenge wis cegeh males. Ya, pemirsa ya. Dadah, Dek Sasa mau berangkat sekolah dulu, pemirsa. Engko tak sambung nek pas noto baju ya. Terima kasih banyak dari hari ini, Dek Sasa. Dadah. Semoga pintar selalu sekolah, kanca-kanca dimanapun berada ya, podo ae anak-anaknya ya. Lupa belum jilbaban, pemirsa, pengen tahu. Oh, kok langsung berangkat. Jilbaban dulu, pemirsa, biar cantik. Ya ini ya baru dadah, wis cantik. Berangkat sekolah saya, pemirsa ya, engko tak sambung besok. Nek toto-toto meneh. Saat ini buru-buru, saya bisa memegangi kamera ya. Terima kasih banyak sing ikuti hari ini salsa. Dadah. Saya undang siap-siapnya. Kit dilebokno tas. Lah nek ora mbok larekno iki sangune pegangi. Kawok. Sangune lho. Piye lah iki mledeh ngene. Sik. Wis ayo. Mana? Wong bos iki atom kok sempal kabeh kok. Pinter ya. Saya tak ambil motor ngetero anak sekolah. Saya pemirsa ya, aku tak ngetero sik. Wis iki wis bar ngetero sekolah. Terus iki cerita, pemirsa ya, cerita wingi bar ke puskes iku dikasih obat ya, tadi malam wis diminum. Iki terus hasil dari USG dari dokter spesialis, pemirsa, kan bidane menyarankan neng dokter spesialis. Iki wingi wis merono, pemirsa, iki hasilnya di kertas ya. Ya, gitu. Iki USG yang dari puskes waktu itu kurang jelas, kalau neng puskes jadi kan kurang jelas, terus dikon neng dokter spesialis. Ki wingi neng dokter, pemirsa, ini Pak Faisal, dokter Faisal. Ki wingi periksa, aku mintanya tanpa obat, pemirsa ya, soalnya wis dikai obat saka puskes, pesennya puskes kan nggak usah tanpa obat ngono kan. Biasa kan pakai pemeriksaan dari desa ya, pemirsa, dari desa, terus kan nganggo BPJS. Jadi ini nek neng puskes kan nggak bayar ya, tapi nek neng dokter kan harus bayar. Terus kalau tanpa obat kan bisa agak ringan gitu ya, pemirsa ya, disarankan gitu. Jadi Bu Sasa gak minta obat di dokter Faisal kemarin. Ki USG ini habis berapa ya, 275, pemirsa, tanpa obat, tapi alhamdulillah kan hasilnya lebih jelas. Iki posisi wis bagus, terus sudah sempurna, alhamdulillah, detak jantung sehat. Terus tapi nek jenis kelaminnya enggak kelihatan, pemirsa, karena sudah 8 bulan enggak kelihatan, sudah sembunyi katanya. Jadi ini kejutan wae ya, pemirsa ya, gak ketok. Mas yang penting sehat, pemirsa ya, lanang wedok anake syukuri. Ya, pemirsa ya, iki wis mengikuti anjuran dari dinas kesehatan ya, maksudnya dari puskes, dari bidan, dokter, wis suruh USG di dokter spesialis kemarin sudah ya. Ini buktinya ya, sudah dilaksanakan. Pokoknya sapa ae cara ngono yo, memang yo mahal toh ya, dokter dokter biayanya sekolah juga mahal ya, pemirsa ya. Makanya kak, kalau pakai BPJS itu ya alhamdulillah terbantu banget, pemirsa ya. Selama ini juga, selama pengobatan almarhum Bapak Saso juga pakai BPJS yang ke Semarang ini ya, pemirsa. Wis pokoke disyukuri, alhamdulillah, pemirsa. Waktu periksa pertama dulu nggak punya, waktu di Cepu, waktu mondok yang pertama nggak punya BPJS, bayar pribadi bapaknya Sasa waktu itu. Terus akhirnya diurusin desa, terus baru dapat BPJS, langsungnya Semarang. Yes. Semua sudah berlalu dan yang penting sekarang menata ke depan, pemirsa. Pokoknya dieling-eling ya selalu sedih. Nah, ini sudah mengikuti anjuran anu ya, pemirsa ya, anjuran dari dokter. Tak anu ki karek minum obatnya engko nek bar sarapan, soalnya ki belum sarapan. Wis ya, atau cedak ki aku ya, ki ben ketok. Dek mau kan tak kayak kono ben ketok ya. Guys, mengikuti anjuran nih dokter ya, pemirsa ya. Pokoknya terima kasih banyak sing hari-hari Bu Sasa. Yang penting hasil USG nya itu bagus, sudah mapan, sudah sempurna, kaki tangan sudah, alhamdulillah. Pokoknya laki perempuan wis anak ya, pemirsa. Jadi ini kejutan, soalnya wis ketutup, ndak kelihatan ngono dokter bilangnya gitu, pemirsa, soalnya sudah 8 bulan. Terus kemarin mules kan memang belum saatnya, mungkin kecapean atau kecapean pikiran juga bisa, jadi suruh istirahat. Terus ini, pemirsa ya, kakiku iki ngurusi cah-cah sekolah seperti biasa. Terus kita bercerita nek wis tak USG ke, pokoknya selalu mengikuti anjuran dari kesehatan, pemirsa ya. Cuma neng kesehatan ini kadang sedihnya ini kok bapaknya di mana kan, namanya orang nggak tahu ya, pemirsa. Terus jawabku, terus bapaknya sudah nggak ada gitu. Itu berat banget, pemirsa ya. Pokoknya ngono kuwi lah, pemirsa ya. Nek ditakoki tentang ini kan mesti suaminya mana kan, kalau ibu-ibu hamil yang melahirkan kan mesti pertanyaannya seperti itu ya, perawat atau bidan atau dokternya gitu. Jadi ini ya jawaban Ibu Sasa ya seperti itu, jawabannya sudah nggak ada. Itulah yang membuat kadang sedih lagi ini ya, pemirsa ya. Ya sudah, pemirsa ya, ini pagi iki engko aku mbeh toto-toto lemari, kok disambung konah-konah konah, pemirsa. Pokoknya tadi pagiku ya kayak ngene iki. Engko paling gak nyayur, wingi nyayur ijek, engko karek golek apa nyambel paling kok, pemirsa, paling nyambel ya. Ya, saya terima kasih banyak sing dari Rin Sasa. Pokoknya terima kasih pemirsa dimanapun berada, muga-muga sehat walafiat, diparingi rezeki lancar ya, pemirsa dimanapun berada, yang penting sehat. Bisa sakit nangis ya. Yes, pemirsa ya, pokoknya terima kasih banyak yang menonton dan subscribe, like, komen yang video ini Sasa. Pokoknya tanpa anda semuanya mungkin channel Ibu Sasa bukan apa-apa. Pokoknya ngono ae, pemirsa, terima kasih banyak. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa vlog-vlog berikutnya, pemirsa. Selamat pagi, selamat beraktivitas.